Kristanto. Ngentekno jangan manglur. Ora uman. Didisiki pelan mbek bocah-bocah kae. Ajange sangar ya iku. Mahal iki. Mahal ki ra ono critane ajang koyo ngene iki. Paket tenan, Bu. Ha iya. Ha wong iki cak mene wae. Ora ngentekke kok kan digodhog bareng sak mono kae. Halo telur, selamat Idul Adha. Iki lur, Bandung iki nggak ketupat. Loh, kurung salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ulur, iki ngrungokke takbiran arung isi ketupat iki kok rasane nang ati iki keronto-ronto ngono to. Kelingan makku, kelingan pakku, kelingan mbahku. Wes kelingan kabue ngono ki rasane iki lur. Ya Allah, aku ngono. Alah kok gagas-gagas aku ngono. Enggak usah ya di vlog enggak cek gak nelong soal temen-temen aku ngono. Enggak, aku nek di vlog iki kan yuk pikiran iki wis keselimo ora njuk meneng ae ngono lho maksud iku. Iki mangki lur tuku nang nggone Mas Hanif. Wingi iki ditawani sepetang puluh biji. Petang puluh biji wis dadi ngene iki. Regane 20.000 ngono lho. Tadi iki wingi aku wis tuku dadi anjane nggae dhewe ya wis iso yo an ning mesake ngono lho. Cai cajek sekolah ngono lur do gawe ini ketupat ngene iki ngono lho mesake tadi aku sakmene lho petang 20.000 lho lur nek Surabaya piro petang puluh biji nang Surabaya piro Bu alah aku kira Surabaya ora tau tuku aku tuku janure tok kok nek nang Surabaya nggae dhewe janure larang janure ya wis larang pamane wis dadi kok ngono yo heeh nah iki lur ya Allah kok ya wis ora krasa maramara wis ya besar wis oh ngene lho lur digenani kayu ngene iki lak yo enak lho orang untuk LPG geneni kayu ay kayu apa geneni sampai menesuk tanek juga tanek tadi bubur ay mas lontong eh ketupat sih kone eh godoknya tanek kona gampang jemek kona gampang mambu dikunci dikunci lor cek no gak metu cek bersembunyi. Wis limo iki digendel ngene lur. Ngene Bu, limo digendel. Iya. Limo iki digendel. Nah, wis ngene iki ceblungke. Duka bareng-bareng. Sakjane ya bareng-bareng, lah saiki ngenteni apa banyune wis umum bae cegurke wae. Apa-apa, aku matenge ya bareng lho. Lho, sale luru. Lho. Iki banyune wis umum lur. Urip ngopo kowe? Tenteng mau mati gini nih, cerita tak jejel di toh iki mau. Iki blarak ah? Iki blarak. Nang kok urip dhewe ah? Kok wis kepegelen dhewe lembul kaya urip. Iki panas iki. Apa to iku? Ora sing gak. Astagfirullah iki gak pangan ana lur. Jan aku iki suwe-suwe iki kolesterol gak gara kon kok yo anle. Ijo iki ben bengi sing ngene iki enggak ngene. Enak. Ndelok ya lho. Enak. Ngono apa gawe gak ngono kok to. Mawang mawang ini dicuci Elis. Lah pantes ae. Nek sak mbulek Mas, sik marang yo an. Lah ning sik urung iku. Pian. Iki kene ora kabeh Mas iki Mas aku gaweni Mas. Ya ora kabeh apa apa. Mene maneh mampu batir. Gawe maneh ngono wae. Heeh. Heeh. Iki mangke mekor beras sak kilo setengah lur. Ora oka-oka, sapa sing iki mangan? Tanggane padha gawe dhewe-dhewe. Heeh. Heeh. Arep ngadung ke tanggane do gawe dhewe-dhewe. Ngene iki Mas arek wis pesen kabeh ngene iki. Ini kok biasanya nak takbir keliling nih nang kini ki. Nah, kayo no Kang Surongo, ambek buah capainem. Nah. Ini
tapi badannya cuma perut. Oh, begitu. Badannya cuma perut. Jare arep pinjem panci gede karo sido ki piye? Ngomong-ngomong ini mau buat apa ya? Iya, ini aku buat ketupat. Oh, buat ketupat. Oke. Kok bisa itu? Ya bisa dong, Banu kan pintar. Banu, arep sido nggo panci gede apa piye? Ora, wis ki bae. Halah wong kono yo ana panci gede kok, Mah. Halah. Lur dulur. Iki Banu gawe kupat. Nek jare iso pinter le gawe. Nek pae paling mung gara madahi tok le gawe ra iso. Karo masak nek masak pancen jago masak dulur. Pancen enak nek masakane. Jos nek masakane. Mantap. Mantap. Jos tenan nek masakane. Wah. Ora akeh kok, Lek. Eh, ora akeh mbok nem muga akeh nggo apa wong Lek Surya wis gawe dhewe. Ya Kang Lek. Ah, bakal wis arep mateng kok kuwi. Lho, gak iya. Wean arep mateng, wean ku saiki arep unjuk. Eh, pasti kan otomatis ndok. Rene. Kang, kuwi lho, Mbak. Ora butuh panci, Mbak. Ora, iki ki wis oka-okane. Oke, Lek. Iku cukup ya, wisan, Lek. Iki wis cukup, iki semene kuwi. Jare aku nggo panci kok ora dijupuk. Ora apa-apa, ora apa-apa. Iki ki wis cukup. Kristanto. Ngentekno jangan mang, Lur. Ora uman. Didisiki pelan mbek bocah-bocah kae. Ajange sangar ya iku. Mahal iki. Mahal ki ra ono critane ajeng koyo ngene iki. Wah, supermarket wae ra ono. Wes. Apa Ibu? Iki iwak nyambek. Iwak tempe Lur ditepungi iki mang Mak Ija iki mau goreng tempe tepung, dienggo lauk mangan. Ndek kulupan sisa. Kulupan sisa e mangawan kae lho. Heeh. Heeh. Wis ngene iki wae. Kaya aneh kok enak. Heeh, ngandhe ngapi unggul mbek ngenteni godhog kupat, Lur. Ayo cayu mangan. Marem takbir diwargi. Heeh. Ben pasak sampai esok. Melek apa tambah turu? Yo mimpi. Ora lho nang ngene iki kupat engko sampe pengi. Iki kupat, Dulur. Iki kupate. Ono lek 6 nang kene, Lur. Ah, iki dikancani lek 6. Lek 6 ono lek sur. Lek sur nang kono ning omah. Heeh. Lek sur ndelok TV. Lek sur ndelok TV. Heeh. Lek sur merguru nang dek kitchen ya. Ah, sambelnya mbok koreti kira rasa sambel rasa cowek tok. Ya Allah. Mimpi sok nek suaraku. Aku ora ngrasake sampean mangan kok enak ngono lho. Hmm? Ayo sekalian nyawangi sak besek jare Nur. Besek. Wah, aku normal berarti nah aku sak normal e. Apa kualiane main? Aku gak normal. Santai Lur. Kante cowok eh. Cowok eh. Nah, kalau ngenteni kupat pulo lor lo. Kupatnya mublak-mublak kayak ngene lo. Enggak nek sate tambah banyu. Sate tambah banyu. Oleh mandar cek bu mandar. Mau ki rene. Oh, Bu Ana sesuk tak gawake sikil, sesuk anakku dikongkon anu. Tak kon ngewangi masak urono yo masak kikil yo beres bos sawara ngono kon rene sikil piro 7 apa piro ngono ah yo mbo sisok oleh piro bisa kan ngono melu korban ya iya sisok tak kon metal sikile no aku metal gedang ae aku aku yo pesen karo kakak karo sesuk dioleke sikil yo Mbak Nur yo kok menono kan weduse nah ceritane weduse 5 sapine 3 wah yo sapine 3 sikile wae kok bukan papa. Wah, ayo masuk. Iki kepiye iki katene besok iki, Bu? Ya besok. Kante iki, Bu. Kante ditele. Hah? Ditele kene iki kira-kira ono. Ono sinto ya ora. Ambek lho aku ki mangki to kate madang, ket mangki sik arah sarasen ngono lho. Maksud arah sarasen ndok kobrele lungguh. Saiki ono takbir jege-jege. Aku mau mari ndelok takbir keliling iku mau. Sekarang ya apa ya lur ya nek timbangane aku makin mangulo sedih ngono lho sedine iki ya apa ya kaya area ya besar bapak emak ado kelingan mbah kelingan anak kelingan sembarang dinya pokoke lantik koyo ngene iki dadine wis nek ngene kan akeh koncone yo terus boleh rapat tak kelingan ngono lho maksudku sik terhibur titik-titik.
wis mateng, saiki tak entase. Wis petang jam lebih. Ayo dientas, Lur. Tak jak joki, tak jak joki kae mau ki. Nah. Lah halah taline to pretel. Oh iki sik utuh iki tali iki. Lur. Ketupate Banu. Wah, Jan. Jan mentul-mentul. Mantap iki. Wah, nang kabeh iki mbredel, Mas. Mbredel. Heeh, mbredel taline maksudnya. Oh. Iki siapa sih? Kandel po. Ini melu pora kok yo. Nah, kok ditaline Mas dicentelke? Heeh, iya. Heeh. Kupat mek lontong awetan dhisik, Bu. Hah? Kupat mek lontong iki. Anjane ngono awetan kupat nek godhokane tanek. Anjane padha buahe ding, Mas. Pake tenan, Bu. Ha iya. Ha wong iki cak mene wae. Ora ngentekke kok kan digodhok bareng sak mono kae. Sik lur. Mbok yo. Nek sik mung ngedang tekan. Mbok lur. Tak talenane sik lur. Panas ya, Bu? Iya, panas ngene iki. Terus di iku di kene lho, digantung. Gantung. Heeh. Men. Ya men atus. Iki kan banyune akeh to. Nah, kok nek digantungi niki, atus menesuk iku enak, keket. Jan. Gantung anggap su ini. Ora kayak gantung kan nang jero kae. Nah, ngene lho, Mas. Gantung-gantung ini iki. Iki sing wis gantungan. Gantungan talian. Lho, iki sing lucu-lucu iki tak talenane. Alah, jan wis salah. Pak wis dadi. Tak ngenteni wae lur meneh lur. Ono lek sore kemah yo wis mateng ket sore malam. Sak kilo setengah dadi piro iki mau? Iki 15. 15. Lho dadi 19. Dadi 19 biji iki lho. 19 biji ya. Heeh. Nenek kurang medeng neh. Timbangane 19 biji. Hah? Lah sing iku ne, ku ketupat mentah ya sing bungkus iki. Ketupat mentah iki 46 biji. Tuku 40, iku regane 20.000. Dibonus 6. Bayu bonus iki cek. Ha iki nek asli kok. Si jine piro, Bu? Si jine iki 500 rupiah. Walah ya. Nah, wis ngene lur. Ayo dicentelke, Kamen tak kongon nyentelke. Nah, apa wis iki ditutup Bapak apa Mas wis Mas? Heeh, wis pari. Wis bengi yo. Heeh. Yo ora turu yoan lur tapi kan melekan iki malam riyoyo. Nah, Lur, iki wis mateng ketupate Lur yo. Banu mengucapkan selamat Idul Adha yo Lur yo. Sepurane sing akeh, Bu menawa Banu ngono klera-klerune ngomong yo Lur yo. Tak dongakno dulurku wae nang ndi nggone, muga-muga padha seger kuwarasan adoh blaine para rezeki. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.